orang nyekel ya utang sing daging dibet ae kan bulan rene sing urip kemiskinan merajalela ah bu semua orang ini utak marah jibuat jelas. Hei, Arendi weh. Rene to? Nyampur neh. Ya Allah, utangnya sauren. Utang sing jeneh iki. Lah kan telung wulan kae, ambek 12 lho. Ya ora ngerti usum corona kok ini kabeh-kabeh lockdown. Lah itu 12 lho. Wes, alam boh. Alam ben lapar Pak RT sik. Lapar mangan. Cek. Woi, mungkin apa? Yo. Mungkin apa yo? Yo i. Wah, di mana ngene we? Ora, untung pulau. Di juga le. Lah enak no. Dirimu dhewe. Lah iya ron dene dadak takon. Oh iya. Kuwi plongo ning kene nyapa we? Lah kok ora ngerti iso lockdown ngene to, Le. Oh iya iya. Iso lockdown kan kowe kudune ning omah nyapa kowe ning kene? Lho kok kan ngarep kono, Le. Oh iya iya. Kowe omahmu tetep. Tapi kan gak boleh metu-metu. Lah piye lho? Kita kan harus mengikuti anjuran pemerintah untuk di rumah saja. Ini masalah-masalah tentang gue ini gak menanggapi dia. Kan lu awes, gak bisa menanggapi aku. Gak kok ngono piye lho? Lah piye lah wong adewe nanggap dangdut lho ora oleh lah kok kowe nanggapi terus to. Ini lho, jenis orang kok, adewe kok orang menanggap tanggapan sih, ditanggap orang kan itu orang lho. Menanggapi virus ini piye. Lah iya caranya lo piye lah wong adewe ndang nanggap dangdut enggak oleh kok gentunggel enggak oleh lah kok kowe iki arep nanggap corona virus tak mau gak ono golongan angin-angin ya yo angin-angin gak ben ketok. Rabi, takon di be, maling kotang we. Eh, lek dia ni. Cah loro ni, cah nanti utak. Ini apa orang orang tu lagi? Di bangan congra cangkrok ni, berjanji dengan pemerintah loh, kau neng omahai. Tapi je, orang apa apa cangkrok cangkrok yo yo yo. Jadi cahur ini apa tuh gini? Drum band! Drum band, lanti mah yang rata lah, bocah kok diomongin kayak ini jagongan loh, ngono sik tako macam-macam ngoran duit-duit kan ya, duit-duit loh, usum lockdown ya ajang-ajangnya sip-sipan tapi ayo, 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 ay